Penjenengan angin kalau sowan orang asal penjenengan lan wonten darungan pinaringan rahayu wirujeng kula mboten piyambak Kang Mas bucahe kalih sinten iki kalih apa Curo Keton cah cilik-cilik Mas Mo Jacob sinten Mas Jidul kula Jidul barang dikenali dhisik nuwun sewu dipun parangan kenalan nggih bucahe nggih nggih dipun kenalaken masyarakat darungan ingkang dereng kenal Jidul barang siji mentul iro genten aku ya kenalan iya no tak tau apa lambemu serius sama guyu dipun keparakan kulo sak bawa saking Jombang orang patuh dari itu yang namanya nak nama membawa makna yang namanya Jidul kuwi gandengane kudu ji kaya jo klitik jo kuduk jo rono jo gelo wis pas. Lah awakmu melok aku, awakmu sing ngejak aku Jidul iki kudu awakmu gawe jeneng Ji terusé apa? Sing pantes, sing sambung. Sing penak dirungokke Jidul barang siji mentul irung, awakmu gawe jeneng sapa? Aja bawa. Ditepangaken mawon kula Jidul. Nah, iki apa barang siji mentul. Apa kuwi? Udun. Dadi nek ditakoni masyarakat darungan iki penak, Kak. Piye? Kae Jidule sapa to? Jidule Jidul. Kae Jidule sapa? Jidule Jidul. Jidule kaya apa to? Kaya tol. Lek ditakoni wong Solo iki alus neh, lek wong Tulungagung Trenggalek Blitar iki karo wong Solo siji. Sejene piye? Badhe tindak pundi? Kang Jidul. Alahku lho, iya kok. Aku tak pekoni. Iya. Badhe tindak pundi Kang Jidul? Badhe. Oh, ini sampe lo badhe tindak pundi iki Solo Kang Jidul alus. Jenenge ning ndi, Dok? Lah ala, yo dateng Surabaya. Oh, dateng Surabaya. Nek turu aku sejenenge. Arep ning ndi kowe tol? Arep ning ndi? Arep ning ndi kowe tol? Aku nang Kediri. Nah, lek Surabaya sih jenek. Wong Surabaya ki ngarani kowe kon. Ya arep ning ndi ati ning ndi? Wong takoni arep ning ndi kowe tol. Yo ati nang ndi kodol. Kono jenenge Suraji ngono. Arep ning ndi?
Ate ini ponji. Ya, ya wis. Lah iki lek jenenge ji, lek jenenge ji. To. Arep ndi kowe to? Ate nangdi. Lek jenenge ji to, ate ning ndi kontol? Ji to. Lah ya, ate nang ndi kontol? Ji to, lek jenenge ji to. Ate nangdi. Canggih awakmu iki. Ah, gak canggih apane kok ngawur yo bapakmu. Tadi cili-cili bodho semoto. Lek jicul iki pencet lagu pertama Joko Melarat, Bubuk Asmoro. Saiki sing ngetren Karang Kartens Ninggal Tresno. Lek jicul iso engko kaduan senajan kok ora bagus sing pakuritane kuning. Ning awakmu bintang tamu kon Jombang, sikilmu ireng dawuh, raimu luset, dipacai apa iki prajurit Majapahit dan kaya silet kebo. Aku iki sini pancen muni ngono ngger wae guling mbok kau lari-lari bejo ngeten kula medun ke mobil walah nek sik kula didol iki ganteng kan bapak iso muwi ireng kok sik kebu heeh sik kebu nek gaene lho liar ngono iki apa nek ngepere raimu lho bersih nu saya utane aku malu ngomong bojomu lho kebo-kebone kok nek undat-undat awakmu lho numpak mobil yo malah numpak iki lho kalau numpak mobil undat-undat dipotong bensin kok lho. Lho saya butane bersih desa nggih. Bersih desa dirungokne empat suku kata. Bersih desa. Kata rono aman mumsular. Bersih desa berkat Tuhan Yang Maha Kuasa selalu melindungi desa Darungan, mudah-mudahan tetap kokoh perkasa, tidak ada kendala, tidak ada rintangan, lebih maju ke depan, lebih cerah. Allahumma amin. Loro bersih sing Gusti Kang Karya jagat tansah ngayomi tansah paring lumuntur sih desa Darungan tebihna godho rencana lan memolo caketna dumateng kamulyan katentreman seger kuwarasan Allahumma amin. Bersih de dewa dewi tansah anyekseni bahwa pada malam hari ini menghadirkan wayang kulit idalang Kiminto Darsono lurah tanpa tanding. Oh, di itu tapi lurah tapi segi makan lurah orang yang musuhi lurah di itu semedon. Bersih de so sodakoh rosso. Tadi wong sodakoh ki ora mung beli sapi diturdumne to duit ora. Iki sodakoh rasa sing ngresani sak menyang bar iki jenenge seneng. Wujude nanggap ki Minto Sudarsono ki jenenge sodakoh rasa. Heeh. Sok sapa kang seneng gawe senenge liyan kuwi bakal di munggah swarga. Sok sapa titah kang kersa mensyukuri nikmate Gusti Allah kuwi bakal ditambah rezeki lan ganjarane. Ning kosok baline sok sapa titah kang ora kersa mensyukuri nikmate Gusti Allah kuwi bakal disudo ganjaran lan rezekine. La ing sakartu la jidanakum wa la ing hawartu min najabila sadi. Masalah. Kok sing ini nggak ngundak jari ya? Oh, dapur. Pak iki rembang, nuwun sewu Bu Nyahe. Bisa ora-orane. Bintang tamu iki kudu bisa ngomong. Nggih. Ada visi dan misi. Yo, kula sedul bisa negesi bersih desa. Lek aku mung simpel wae, bersih desa, berusaha sehat demi satu tujuan. Tujuane apa? Warga Darungan sak kabeh rono dipayungi dening Bapak Kepala Desa, lumantar bersih desa iki mugi kabeh mangking ing karahayun. Jadi lancarke samubarange. Dadi aku ya iso, Mas Jitul ya iso, karek Jitul iso ora. Jadi penyene Pak Lurah iki tenang. Jadi Basuki mau beong, nanti traksi lo subuh setelan Toto Kromo, Pak Lurah bijaksana. Ayo kan, kalau sana. Ayo, Desa desa ya desa ini diresiki di diselamati aja enek nemoni alangan apa-apa terus desa ini ben ora ning sengkala murah rezeki murah sandang murah pangan rakyat ini diparingi panjang umur seger waras lho. Jadi gak iso ya kok lain-lainane kaya pincok ya iso sing sing kok pincok wah pincok wajah pecel lho Kak. Bisa nembang lo? Aku. Wah, nyanyi sudah. Bisa nembang. Bisa suaranya bisa nembang. Bisa nembang. Bisa. Oh, ya berarti Gubuk Asmoro iso. Ah, pinter. Karang Kates, pinter. Sekolahmu dhuwur berarti. Dhuwur mas, nanti aku ceblok barang. Matematika? Ah, tak pangan. Oh, IPA? Ah, tak pangan. IPS? Ah, tak pangan. Kau cuma nih, IPA, IPS, tak pangan. Saya kira matematika iso tak tiko. Ayo. Apa?
matematika iso tak tekoni biayi dulu nih. Napa mbak? 3 kali 4 ki anak piro? Ah, ini rong cetok paling. 3 kali 4. Ini materi kan pas loh. Ya, rolas sebenarnya. Ah, salah. Tapi kan Mas Idul. Nggih. 3 kali 4 piro? 12. Salah. Pinten? 4.000. Loh, kok 4.000? Wong ngarep foto Mas 3 kali 4 berapa? Wah, aduh wong foto. Ah, lah aku ora trimo. Hah? Iya. Iki, Pak. Sani iki loh bener tekan. Anu beli, Mbok. 6 ditambah garangan loro pinten? Nyatene 6 tambah garangan loro. Loro. Ah, malah ora iso nemen. Lah piro? 6 ditambah garangan loro. Nek arek loro garangan tok pitike digondol garangan. Eh, dikurangi. Wis iso total matematika. Iso. IPA. Malah tak pangan. IPS tak pangan. Aja meneh IPA karo IPS ra tak pangano. IP ku lho tak pangan bener. Biagas kowe. Aku nggo. Singkatan ngerti. Singkatan bendino. Lho kok singkatan? Singkatan. Yo iso nek singkatan. Jawa Timur disingkat? Jati. Oh, Jawa Barat? Jabar. Jember Timur? Jati. Jember Selatan? Jemsa. Jember Barat? Jember. Jember Utara? Jember Utara iki opo? Jember Utara. Saiki opo? Sindian iki Jember Utara, Jember Barat? Sindian iki Jembar Ute Jembar. Lapor mau tak cecak. Wis singkatan Mas. Mulai mu tak cecak. Ya. Kowe lho. Lho tak cecak. Kowe lho pencet lah kurang tak cecak. Oleh cecak sawi ya. Alah pekok kowe. Lho, tak cecak kowe. Bapak lurah. Celek tecangnya jenengnya gamput kamu bisa ngomong ya? Ojo nyeromoh, kamu diling ya? Orang dakil ini ojo nyeromoh, ojo muni ono kuwi faru, ojo cabul anu Mas Minto dijelasin iya, celek tecangnya jenengnya gamput contohnya? Mas Minto jagungan karo bobol lurah, bobol lurah, bobol papat terus Mas Minto ketelan cecak maplak itu sama wah, gamput telek cecak iya kalau aku ada telek cecak, gamput ayo ulo, sebabnya apa ulo kok tadi tulis sikil? Ilmiah gak mas? Ilmiah apa? Jawab apa penak? Orangnya ulo yang sikil kan? Dia ulo yang sikil tapi bisa melaku. Jawab apa berarti orang iso? Sebabnya apa ulo tadi sikil? Di tulis sikil nyokot lalu gak percaya lainnya ulo lu liwat itu ada sikil lu, mesti cokot dicokot. Oh iya, kalah gua saya ini aku gak tiba ini mendek bosok ke limo itu dijikok lorong ini kari biro ya aku rata ya bosok ramon materi ini dijikok lorong kari biro panggung tiga nah salah kari dua oh ya bosok ya bosok kok diopor kok pangan dan ini ter Surabaya trek ngomot sapi petang puluh mencolot sitok kasih dinten mencolot sitok? Iya lusi utuh loh kok kasih utuh kok? Mencolotnya panggah orang ngalih kok Dagilan deh. Ono rak dagli dhewe. Apa? Ayo dipun kemarin nembang iki bocane. Mas tulung tindingane enem nyuro. Yeah. Nyuro tuntungane tindingane. Yang liwat taku kelingan. Yo iki aku dicicil sing nang dunia iki. Rodok ora apa? Aku nyanyi karo Mas Naryo. Aku bisa ya, aku sudah tak durian bang ya, ngomong tak berhasil yang liwat aku kelingan lalu gebok gebok kae kelingan, tanpa iringan bian yang liwat aku kelingan gebok kae bian tanggo leren yang cagak kebak tulisan warna abang tonjo jatang bulan goblok saya kok rusak iki lagu kondang rusak sapa to iki perawan ya masih kok aja kok kebak-kebuk geneng-geneng widyake ngomong karo aku kok demen karo cita duwe mas aku lek dibujuk asal kulit sing kaya cita tapi gak masuk akal kok saya pada umumnya ya pelawak sing terkenal kaya Yudo ora pakai brengos Cak Kirun ora pakai brengos jo klitik jo kruduk percil ndak pakai brengos awakmu yang mau pakai brengos? Gue gak tau kan? Orang lo? Ini nutupi brengos tapi awakmu derek nih Mas Minto lo dalam kondang minder, bumi ini minder gak nyapa lo? Lah, awakmu udah nyapa kono sih kok lirik Mas Minto aja anaknya aku nyapa kono tak lirik Mas Minto orang lo? Nyapa? Mataku kan kira gimana ini? Engka gak kebak tulisan
Warno abang pondo isih prawan jenenge Gubuk Asmoro biyen kae tak nggo anggung tresno tanpa bantal tanpa kloso kabote ora gablek arto Taman Asmoro goblok Taman Asmoro lek di dhuwur bareng hotel sampe nang Gubuk pekok lho sing selingkuh ning Gubuk kuwi sapa sing selingkuh yuk ngatemi Gubuk kae nyimpen wadi katoke bedah ngarep sampe mburi Gubuk kae kebak crita tengah wengi kok dolanan kompo dinggih ngompo sapa ngompo yuk ketan sajroning ati datang luntur saya marah hati aku kowe dadi garwa gara-gara yuk ngatemi udah Taman Asmoro ngomong Gubuk Asmoro ya enak prak-prak bayar 250 250 tak kuapo jangan ditenang ya 250 prak-prak ngulon parane eling lagu srengenge ngulon parane lagu digital sing pertama Joko Narak eling to alah ya tetep iso ta yo srengenge ngulon parane dadi lali materine minggu yo gitu to srengenge ngulon parane yen bengi rambulan senenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenang mbok anggap sepele diterusne yang ada hubungannya islami kalau mau islam KTP ora yang ada hubungannya dengan Al-Qur'an Al-Qur'an katam aku, agamamu tekun Al-Qur'an katam ya tenang Joko aku sakit tresnaku karo agama mas jodohku lah tato kok tato apa kuwi tak gambari masjid wah kuwi tok paling ora apa mboten tak tato apa tak gambari beduk wah apa iso muni iso lah ini tak gue usare kuwi ya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada dama bi ismillah di sholatan nyai matam bidawami multilahi bapak ibu sing oke ibu nih kono bapak ibu ana sok e mak. Bapak ibu. Jangan sing sambung yang ada hubungannya dengan sodako. Sing sambung lek ngene iki kudune. Awakmu ngekoni ae lah. Iya. Bapak ibu diparingi rejeki anak yatim ayo padha disantuni rondo enom ayo padha diopeni rondo tuwa ayo gek dipateni di Jakarta mau saya mau cari di ayo dipateni Jakarta ayo podo di Keloni tua ayo podo dipateni baca buka sambilnya kok malam Jumat pecele teko lah yang ada hubungannya dengan apa jenenge sodako ini sodako apa sih tapi ada hubungannya dengan ibadah malam malam kemis delok ngarian malam Jumat melu yasinan malam Sabtu delok pengajian malam Minggu delok bojomu katokan delok bojomu tibaan ya tibaan lah katokan ra isin Pak Lurah koncoku sekolah Bu Lurah kok koncoku sekolah Bu Lurah koncoku kuliah Nek Pak Mudin koncoku neng Mekah Nek Pak Bayan koncoku nyolong kabar jalani ganteng rupane Vaksin jane ayu-ayu rupane pengrawite kreatif garapane Mas Naryo sing ngendang koncoku nyolong tempe ono keranjang ono kurungan di wadah apa kurungan ono kurungan di gawe wadah apa-apa di gawe wadah
manuk sapa sing paling gedhi? Sing paling gedhi manuke Pak Lurah Soke. Ning manuk kenjang dingo wadah apa angel iki? Manuk kenjang digawe wadah jero. Jeruke sapa sing paling gedhi? Sing paling gedhi jeruke sinden kae. Sinden iki jenenge sapa? Sinden kae jenenge yo. Kok kagak ngene nembang tak nggih dicelingi sing to. Gubuk Asmara nggih bucange. Gubuk Asmara. Menapa dipun keparengaken kula ngampe sindenipun kalih menapa dipun keparengaken. Nggih. Rilis. Sanes kula ta. Ning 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 anggi. Yo iki. Mbak Lilis karo Mbak Widya. Ini niki. Halo sinilek ora. Oh iya, Mbak Pipit karo Mbak Lilis. Mbak Pipit karo Mbak Lilis. Anu niki Mbak Lilis. Ini Mbak Lilis, ya. Mau rati tanah luang bedok ya, Bang. Oh, kelihatannya berarti sih, ya. Ini bujomu, ini bujomu. Dewi, ate, nyapa. Ini bujomu? Iya. Iya, pun. Nyapa? Nyapa? Kok ini nyapa? Nyapa, kok tak ada yang berino, kamu? Nyapa? Ayo kok, kayak ini. Eh, kok ini mau ngayu, kayak ngunung bekong. Ayo, nyapa? Lalu ini, ya, sih. Terlincing terus alamu kaya apa wih? Enggak kaya apa dunia? Kaya apa? Kaya apa? Kaya dusul 4 PK dia jarang dirai sama dia dusul kaya ini iya gue jarangnya kaya dusul 4 PK wanya nono bih iya kok bih kok gak nesu kok jarangnya dusul bih aku nesu jen sama nono roh lah aku nesu nesu mu bih aku nesu mana lo gak sesuai bih ya kamu capek sekarang gila gak makan? Ya gak kalian udah siap orang besok siap eh aku jamu gak, aku sebenernya kan ngomong besok calon ratu weh, tak dihantin ke nanti gak, sopa tuh weh sopa lo bit, mani lo karawanku lo bit apa? Nah, lo bit gue tak ngeser rawamu ya gak cok, gak sul tuh, enggak tau awal pak gini loh. Yo ngene iki lho sewu. Beli mbok peter sang to tadi. Ya, wis ya. Ya wis ya. Ngawur. Nang wong mrang-mrang kok saka wedok di. Yo aku ora ngarake lho. Yo ora kok ngene. Ora ngene no. Dewi-dewi. Sing-sing romantis. Posisine lho kok ora panggung iki jumbar iki ora kaya mambengi. Lah ini jumbar lho. Ha? Diajeng. Inggih Kang. Awake dhewe bulan madu ning Taman Mini Jakarta apa ning Bali Cahayu? Aku pilih ning Jakarta kan. Sip. Kae ning Jakarta. Dek kae dhewe nang ndi wae? Ah, kene. Awak dhewe. Kang Bayu. Kae ning ndi? Kae ning ndi? Kae ning ndi? Kae ning ndi? Ning Bali aku tok. Ora sah. Awak dirasa ning Bali ado-ado. Kalau kena tsunami ya. Awak dhewe ning luar pasar sapi ngono ya. Ya, Jeng. Inggih, Kang. Awake dhewe ning Bali numpak Pajero apa Portal? Aku biasa karo Pajero. Partner ya. Mobil sing ati. Pajero karo Partner. Aku biasa rene ngeslong nabrak petasan. Awake dhewe numpak Ledo apa ngono ya? Lah, iki sing ngono ta? Mesra to, kaya Mas Minto ya sing mesra karo Darmane. Mesra bareng 250 lho, Dul. Nyapa? 250 kok numpak Pajero, Pajero mbahmu kuwi. Aja ngomongne kuwi dhisik. Dia jeng. Inggih kan. Pak Kasiro dia mlebu ning restoran Cahayu. Oh, makan. Wis makan. Makan spageti, spageti. Kalau nang kono nang restoran ra apa-apa. Aku numpak lecok mlebu ning kuburan ya. Eh, sing makan lho, sing makan. Sing iki kowe. Ah, dhewe makan anu yo. Apa? Sate ayam. Ayam. Yo ya. Ayam hamburger ayam goreng. Adhewe apa? Neng kuburan neng hamburger ora neng ayam. Bukan loro mangan pocongan ya. Dia gedang mas. Awak dia artis cuci mulut gedang ampun apa gedang kepo? Gedang sejuna ampun ampun. Ampun ampun. Apa? Ora sa. Ape lagi ape? Sopi nang sopi. Ape lagi kita? Apa? Dia apa? Apa dia apa? Aku. Enak, aku lupa, api-api aku ledak. Kalau aku kayak jersen. Enggak,
jasmu lho Pak. Jangan dadi bojone sekolah. Kancamu iki yo dadi nemen gak opo lho. Cuci mulut, cuci mulut. Cuci mulut. Cuci mulut. Cuci mulut iki yo apa ra dhewe apa? Ora sampean gedang koyo manuk malah. Ya. Apa dhewe cuci mulut ben resik mangan kinso ya. Kok ora kinso lho. Minggu sapi Brahma karo wedhus pati muakeh. Heeh, sukses kok. Sukses sugih kok. Sapi aja ning apa? Ora sak ning sapi malah ning putih. Ya, padhe ning kire ben. Ya ora kok ra ning situ lho. Ben ning sapi kire lho biayaran 250 ngung-ngung sak bulanan. Apa? Gar kuwi tuh dirayu kaya film India, tau ndelok film apa ora di TV. Jadi kelihatannya tuh mesra seperti artis beneran Jakarta mesra. Iya, sekarang iya. Wajahmu ada pancaran yang indah penuh karisma. Aku cinta padamu. Bumi dan langit yang menjadi saksi bahwa aku sungguh mencintaimu. Acek, cek enak. Rasane terus dicangkangi lho kok. Yo, Mas Jidul. Saya bujange bubuk esmoro digarap karo versi. Nggih, nggih, Mas. Sing pungkasan karo sing terakhir digarap cara Kediren utawa Samboyo. Oh, sae nggih, sae. Yo bubuk esmoro yo. Yo, saya ngapa diaturke, Mas? Dados yo. Ngembangi jenenge.